Halo guys, hari ini sore iki aku mau jebol telo guys. Iki dirawasi. Resik ada ditanduri cabe puyang. Ada ditanduri cabe iki ya guys. Jadi kabeh dibabati guys. Iki wis blimbing dibacok. Dah. Blimbing dibacoki. Mas Gaya dipotong. Mas Gaya ditampol apa? Dipotong. Potong. Apa potong? Blueberry. Kala matang kala bri. Kala matang kala. Blueberry kala matang kala. Ada yang bako? Lah. Enak sing mateng. Nah. Ya ndang gue lo. Ndang gue lek mau. Mang. Blueberry ya. Ratus. Dimarahin mbek nenek. Kayak arek kae dimarahin mbek nenek gak oleh nganu blueberry. Gak boleh makan blueberry dia. Wes gak enak. Si bacoke mbek Mbah Kong kae lah. Ini Bu. Entah iku le. Nek nanduri aja ado-ado karo anu ragangane apa. Oh, tre. Mantap ya, Bu. Heeh. Ya. Guys. Telur lagi, enak telur nih. Lah. Hei. Makan juga, Bu. Heeh. Oi. Alah, oh iya ada. Wih, gede. Dipacol lagi. Pasin, Mas. Gak bisa aku iki putul lagi. Wow. Wah. Telurnya guys. Oh iya juga. Wih, satu. Sik kecil-kecil guys. Iki saleh kependem iki. Dalam. Nah, tara. Iki. Dalam. Mana cabenya? Bukan cabai, telo. Pelong di. Wow. Besar guys. Ayo, aku dimakan boleh gak? Jadi nganu dulu toh. Dicuci ya, Bu. Halo. Lagi. Nah, kita Ning jero iki guys. Sele. Loh, tutup le. Oh iya. Wih, wah kayak tiba le nyilak jum aret. aku minjem dulu. Dulu. Kenapa, Bu? Bu, wakil. Wah, tara. Kita dicuci ya, Bu. Apa mau wajan, Mas? Enak mana? Ngale tanganmu ngale ya. Guys, iki putulane nemu mana guys?
Weh, saya abot. Segede apa iki? Oh, Ora ganti tanduran jere, guys. Wah. Heeh, sitok. Dijeboli mbek pake. Ya. Yo. Jebul kabeh ganteng. Iya, sitok, guys. Lah. Itu masak nah. Weh, Oh, iki lho sak uwet sak meneh. nah iya. Pirang kilo wis iki, Mbak Sup? Lumayan, guys. 1, Anu 2, wah, 3, 4, 5. 6. Oh, 6. heeh. 7. 6. Wih, entuk akeh, guys. Lah iya. Wis selesai, guys. Kenikar barang kayak Mbak Sup. Oh, kemangine barang sampai ngembang. Oke, guys, selesai, guys. Enak digawe bendol jarene anu Mbak Sup, guys.